Ya Dewa Murbani, Dewa Motepati, rasa tungkap bumi pribadine isun Ratu Kencanawu, yen wis ndelang hamba rakyat Majapahit, sesambate aduh lara kelawan pati, banget rasa kakan bliteke. Apa mungkin rasa gagal ning batine Ratu Kencanawu dadi pemimpin anak ing Majapahit? Arep sampai kapan Majapahit nganti diambang kehancuran? Ya Dewa, upana petunjuk kanggo Ratu Kencanawu gawe pitulung kanggo rakyat Majapahit. Dewa Motepati, sampun kumawatir Gusti Ratu, sampun khawatir Gusti Ratu. sapa awak moning adepan Ratu Kencanawu? Damar sasongko isun duweni aran, Damar sasongko, pangestu Gusti Ratu. maksud kelawan tujuan awak moning adepan Ratu Kencanawu. Sanajan kesawang bumi Majapahit wilwatika, ana suwijining manusa kang gawe ngruntuhaken merongrong wibawane panjenengan. Tapi lamun panjenengan pengen oleh bantu kelawan hamba rakyat dalam Majapahit, isun sing bakal rewang bantu Gusti Ratu. Awakmu Pangestu laras Gusti. lantas lewat dedalan apa Ratu Kencanawu ngupai rasa terima kasih kelawan awakmu Damar sasongko. Duduh harta benda emas lan permata Gusti Ratu, cuman sawiji sing dadi panyuwunan ing Damar sasongko. Enggal gelar wajah kelawan Ratu Kencanawu, Sing dadi panyuwunan pananalian tulung triman rasa cinta lan katresnaning Damar sasongko Gusti Ratu. tresna Pangestu cinta awakmu kelawan Ratu Kencanawu banget kula sayang kelawan jenengan Gusti Ratu. bukti apa lamun toh awakmu bener rasa demen kelawan Ratu Kencanawu? Kelawan ucapan sumpah setia sing bakal tak lantunaken marang jenengan Gusti Ratu. Sumpah setia Pangestu Gusti Ratu. Damar sasongko, Kauladan rasa kaget pribadi Ratu Kencanawu dadaku madakan awakmu ngomong demen kelawan dirine isun, bahkan ngomong janji sumpah setia sing dibutuhkan Ratu Kencanawu iwal bukti saking awak. sampun kuwatir Gusti Ratu. Damar sasongko bakal lancah linci saking ucapan bakal tak buktiaken ing waktu kene Gusti Ratu. Temenan awak Ora bakal sulaya ning ucapan kula Gusti. rasa watir kelawan bimbang Ratu Kencanawu, karena sing ake-ake wong lanang cuman ngomong manis, rayuan pirang-pirang rayuan kanggo wong wadon, tapi buktine cuman lara sing oleh kelawan manusia. Apa dianggap be Damar sasongko rayu? Apa disekedar cuman ucapan Gusti Ratu? Lamun toh iya masih ragu terang-terangan lawan diri kula Gusti. Selama janur kuning dorong belangkong, wajar lan rumah dirine isun rasa ragu kelawan Damar sasongko.
ananging rengokaken damar sasukan bakal tak sumpingaken kakang pulang melang sampeyane gawe wirang watir sampeyane pon kula isi kenang isin wirang ing sampah Gusti mandana pak isine lamun sampeyan cuman janji manis tapi ora bukti kanis Gusti ngomong priben maksudnya sampai kede kakang bahas isin wirang karo sapa mampan kakang Gusti mulane watir sampeyan ingkar sing janji sampeyan rayu ngomong ngeblek sampe hati kula kepriben sejayan kerubengen ingin dipercaya kakakku wani disumpah jiwa lan raga demi cinta kula pasrah aja isin pasti dikawal serok ngomong bari api kakak bunga apa sing dadi pikiran mulane demen sampeyan apa bener segala ucapan yang jenengan Gusti Ratu memang kuon tulus saking lubuk ati ngeratukan sana bungoning sampeyan damas tapi rumangsa damar sesongko ora duwe Gusti dudu harta kelawan benda sing dijaluk ratukan sana bungo iwal ketulusan sampeyan demeni ratukan sana bungo sumpah ning batine damar sesongko Gusti damar sesongko dibakal luruh wadon liya karena dipercaya ucapan sampeyan iya kakang menjan lamun sewe bidadari ning hadapane sampeyan dibakal ketar cuman sampean Gusti kakang pulang melang sampeyane gawe wirang watir sampeyane bong kula isin tenang jai sini sin Gusti bandana pak isin wirange ratukan sana wungu lamun sampeyan cuman janji palsu ngomong priben maksudnya sampai kede kakang bahas isin wirang karo sapa mampan kakang Gusti mulane watir sampeyan ingkar sing janji sampeyan rayu ngomong ngeblek sampe hati kula kepriben kang mas sejen karo bengen dipercaya kakangku iki sumpah sing bener mas jiwa lan raga demi cinta kakang pasrah aja isin
mulane demen sampeyan Doro Ratu Kencana Wungu. isun Segala hal kang rasa cintane kula wis den buktikaken di waktu kiyen. Ananging pok manawa benjang Majapahit ana manusia sing gawe huru-hara damar sasongko sing bakal rewang bantu Gusti Ratu. lantas ayo bebarengan mulih anak ing Majapahit Kang Mas. Isun bakal buktikaken rewang bantune isun kelawan jenengan iwal damar sasongko Gusti Kang Ratu. Mas. Damar Kang Mas. sasongko Gusti Ratu. Damar sasongko Gusti Ratu. Kencus minangka sing duwe seblak aturaken matur kesun bos parise kedhi minangkane sing bayari bos paris mane wong sedulur Ya Dewa, ya Betara, Sang Yang Widiwasa, anutan pangerane wong Setriloka. Pangestu si Raja Dewa, sawiji tanda tanana. Kelawan perjalanan ritualmu kang wis mencapai batas. Sareng Dede Arune kedingkang bayari aja lali selawase bibiaru Ibarat peredaran sang Betara Surya kang semuruk ana ing tempat praduane. Niti ing wanci tiba ing mangsa cunduk ing waktu. Duk cucuning eyang Ratu Kencana Wungu, saiki wis tiba ning kukupe.
Gagia siralukara saking tapamu, tudara saking semedimu. Gunakanlah kelima indra. Dede Joya sareng bibi Joya Ekti. Aduh. Pengawas, pangrungu, pengambon, pangucap lan pangrasa. Bukalah kelawan kedua matamu, sapa sinambat ngawangga. Ya isun eyang yuyutmu. Senalika isun masih gesang, masih muda, jejuluk Raden Wijaya. Manusia pertama kang bebedah alas belantara membangun kerajaan Majapahit. Sembetening sapamaning nokro sajenom. Emane wong seduluren, wong seduluren. Senajana eyang wis mundur ning alam dunya, ragane usirna jasmani wis ora ana. Tapi sukmane eyang masih urip. Sukma ora pernah mati, sukma kekalan abadi. Eyang melakukan moksa perpindahan alam. Seiki ananing alam hayangan, alam Sonya Nuri, tapi eyang masih bisa bela bantu marang anak putu. Ayo. Aduh ampun, blidi saka blidinya anak. Dede Joya sampai setengah mati. Ayo buka matamu, Bu. Kumari rapcaya ning kilap enggal gawe wireng. Liritan selebete toya kumari rapcaya ning wong ayu gawe gede pikiran gawe pusing. Eyang Yuyut Raden Wijaya Trimban sembah kelawan baktine isun Ratu Kencana Wungu. Iya, katrima Bayu. Mugia kesorong dampal tangan panjenengan kelawan cucu panjenengan Ratu Kencana Wungu. Iya. Cucuku, Wong ayu pantes bae disawangi. Lama-lama suarane eyang ngerasa kaget. Enak-enak eyang bersemayam ning alam Sonya Nuri. Tiba-tiba sekelebat cahaya. Ora samar, ora pangling, yen iku nur cahyamu. Amarga semono sengaja eyang nemuni awakmu. Ana gawe apa ngundang eyang? Pangapurane Ratu Kencana Wungu. Eyang. Iya. Dede Joya minangkan sing hormati sampeyan sambet kaya beli kue sambet dening Dede Joya tulungan Ratu Kencana Wungu. Ratu Kencana Wungu banget ngerasakan putus asa. Coba sawangan maring panjenengan. Sawangan Majapahit waktu kian ya. Majapahit nganti diambang kehancuran ya.
wanita-wantawan tangis banyu matane kumacakan aduh Ratu Kencana Wungu banget blitega yang wis ngrungokaken cerita ngisi hamba rakyat Majapahit ya. Tolong ya, tulungan Majapahit ya. Cucuku Ratu Kencana Wungu, ora pantas awakmu menangis lan meratap. Sareng adip mulyaikan laut tewek minangka sing hormati sing hormati Nganti netesaken banyu mata kelawan jeritan lan tangisan batinmu, nganti bagaikan sang gembala kehilangan domba. Ingat, bukankah awakmu seorang ratu, seorang pemimpin? Wong dadi pemimpin iku pantang putus asa, pantang mengeluarkan air mata, harus bertindak kelawan penuh tanggung jawab. kaya sedire seneng ati wong ayu banyu matane kumacakan sesambete kaya bliku Wong dadi pemimpin kudu mampu melayani, mengayomi, ya, melindungi masyarakat. Ingat singaran hidup ya. Hidup iku perjuangan. Hidup nikmat tanpa badai topan iku laksana lautan mati. Dimanapun, kapanpun yang namanya hidup, tantangan lan masalah akan selalu datang menjemput. Wis wajar lan lumrah. Seki eyang pengen takon, apa kang terjadi marang negaramu, kerajaan Majapahit? Majapahit waktu lan saat saiki Ya, nganti diambang kehancuran akibat ulah siapa? pemimpin anak ing Blambangan Adipati Minakjingga iya. Adipati Minakji sing Blambangan mengko eyang nyawang kelawan kaca megalai eyang kelawan ajian mata siwa lewat ilmu terawangan katon jelas dening mata ning eyang. Ternyata Adipati Minakjingga iku yang duweni rasa dendam lan uga dheweke diperbudak oleh ambisi angkara murka kepengen menguasai Majapahit lan uga merebut awakmu. Pantesan ya, karena Adipati Minakjingga memang sosok manusia kang dianggap jumawa, sombong, mentang-mentang wong sakti mandraguna, apa maning memiliki ya sepasang pusaka kang orang ana tandingane, yaitu pusaka besi kuning kelawan pedang Sirnyawa. Jadi iku kang minangka di ancaman marang awakmu. Ingat bayi, isun bisa anyawang lewat mata batin isun. Yen bawa kesombongan bisa mendatangkan kehancuran. Sapa wong kang sombong bakal kebobong, wong kabur bakal kejebur. Eyang pengen takon marang awakmu. Semangga Senalika awakmu melakukan semedi tapa brata, apa sing kesawang dening mata batinmu? sanalika waktu Ratu Kencana Wungu Ya. tapa brata semedi ning kono Ratu Kencana Wungu kelawan ketemu sosok pemuda Damar Sasongko yang Ning sejroning alam impianmu ya. Pangestu Nalika awakmu melakukan semedi ketemu kelawan sosok kesatria jejuluk Damar Sasongko. Pangestu iya Iku merupakan
petunjuk saking dewa ya. Sengaja dewa nurunaken wong-wong pilihan ya. Mengko kesatria iku sing bakal nyelamataken Majapahit. Damar Sesongkok ora hanya sekedar fata morgana, ora hanya sekedar sifat semu ya. Iku bener-bener nyata ya, anak manusane ya. Anak tapak wayang-wayange. Apakah awakmu penasaran? Banget rasa penasaran yang batin Ratu Kencana Wungu. Lamun awakmu penasaran mengko waktu sing bakal menjawab ya, satu-satunya jalan sira segera gelarak sayembara ya. Sayembara. Sayembara sapa-sapa manusane sing bisa ngasoraken Adipati Minakjingga iku kang bakal oleh hadiah ya. Nah mengko sayembara iku kang bakal narik simpati para kesatria, para pendekar ya, para jawara. Nah mengko lamun segeger handering balakanca mati ning Adipati Minakjingga iku aja salah, aja samar ya. Damar Sesongkok lah manusane sing bisa ngasoraken ya, tanding jurideng Adipati Minakjingga. Matur kesuwun segala petunjuk saking panjenengan eyang. Iya. Segala apa sing dari pangandika panjenengan bakal tak sumpingaken kelaban Ratu Kencana Wungu. Siji maning kabar gembira marang awakmu ya. Sumangga eyang. Mengko Damar Sesongkok iki bakal dadi suamimu. Bakal nurunaken putra-putra ya. Ya iki kang bakal mimpin Majapahit. Nah, sewise mengko ya, Damar Sesongkok resmi dadi suami kelawan gelar Prabu Damar Wulan. Cuman semono ya amanat saking eyang. Pertemuan eyang hanya selayang pandang ya, ora bisa gue. Izinkanlah eyang kembali ke alam Sonya Nuri, alam kayangan alam boy. Om wilaheng sekareng buana langga. Eyang Yuyut Raden Wijaya sepindah malih Ratu Kencana Wungu ngucapaken matur kesuwun. Segala pangandika panjenengan bakal tak laksanakaken, sayembara bakal tak laksanakaken ana ing Majapahit. Sekian Ratu Kencana Wungu beli bakal kesuwen bakal mulih ana ing Majapahit. Rakyat Majapahit, apusan air matamu, bangkit bebarengan kelawan Ratu Kencana Wungu.